ya wajah yo iki ya guys. Iki mang barang unboxing iki pembukaane. Nggih. Saiki kameramene warahmatullahi wabarakatuh. Iki arepe njupuk baju sing di kemudian hari nek ndandakno wis bertahun-tahun, guys. Saurunge bodho ki wis ndandakno, wis jahitno, tapi ki dadine ya wis mepet lebaran. Ki arepe dijipuk wis tak koling-koling tukang jahite. Tak griseni ae, guys. Lah wong ndandakno klambi, njahitno klambi berarti cek kurang 9 sasi. Maksudnya 9 bulan ki saurunge bodho jauh-jauh hari ya, guys. Dhisik ki wis njahitno. Lah kok ngantek mepet lebaran karek kurang 1 minggu kok urung dadi kok ya biangeten tenan pokoke. Wis tak cicil, guys. Dhisik ki wis ngene lho, ndek ben ki kan mumpung duwe rezeki. Sok nek ape lebaran mepet lebaran ya mergawe opo sulit lah. Ternyata tenan. Angger ape bodho pokoke ya apa-apa ki sulit. Lah kuwi kurang pokoknya kurang 10 bulan, 9 bulan ki desih wis nyicil, guys. Wis ngloloni nukokno Mbak Ana, Dek Dinda, terus desih dhewe nek sing paksu karo Mas Agus tak tumbahno dadi ngono ae nggih. Dihabis yo wis tak kei dhuwit ngene tumbahno buke dhewe ngono ae. Gampang-gampangan yo, guys. Iso nukokno anak, mantu, cucu wis alhamdulillah sak rupa-rupane wong yo dhisik ae otote dhisik terus nukokno klambi yo sing milih sing murah-murahan tapi kok anggonane iki penak ngene. Dhisik iki gak pernah, guys, tuku klambi nek terus walah pengen sing mewah murah piye mewah tapi larang ngono iki gak pernah. Yo simple, regane yo golek sing murah ning barange yo apik penak dinggo ngono lho, dadi nyaman. Wis gak perlu nek jan niki klambi mewah ngene ya wis babar bulan ya. Soale yo ora enek sing dinggo tumbas ngono nggih yo seadanya wong pakaian ae. Pakaian ki nek wis amoh ora payu didol, guys. Ya wis ngene-ngene iki ae, pakaiane ya wis ngene iki. Tumbas ki setahun pisan nek arep bodho. Yo. Ngono ya yo, ndang mangkat. Wis kinggo pokoke duwe klambi ngene wis suweneng kok, guys. Saiki umume piye ngono. Ndandakno klambi iki, guys. Awal mulane ya bentuke ngene. Bentuke ngene wis dil Mbak, tukang jahite sampai bingung. Iki digawe model piye neh, Mbak? Lah jenenge 10 bulan, 9 bulan kan suwe ya, guys. Meh hampir 1 tahun. Lah kuwi enek model ngene, tak WA, "Mbak, aja gawe model sing ngono ki ngene, model ngene neh." Dadi enek model anyar neh. Akhire iki ndeknane wis deal tenan yo. Pokoke iki ora usah mbok gonta-ganti model ngono. Aku penjahit malah ngantek bingung. Sedang tak potong. Tukang jahite ngantek bingung, guys. Kok kadung dipotongi entuk model sing terbaru neh. Ngono kuwi lho, sing mari susah tukang jahite bingung ki ngono kuwi. Pokoknya ya alhamdulillah ya, guys, ora ketambuh piye-piyene rego pira-pira ki nek rego iki gak di piye ya di apa ngono kuwi lho bahas maksude iki sing penting ki bodho bature salin kok ya melok salin maksude bodho bature nganggo klambi anyar ora ketang siji ya salin ngono lho, guys. Aku duwe loro jaba karo awake ibu kok nek iki ya walah pirang-pirang setel dhewe iki. Tumbasno buel 4 setel ya, 5 kan diparingno dhisik 1. Dadi karek 4 setel. Lah iki ngambek iki engko gak dadi 5 setel dhewe lho, Dinda. Aku sak setel jahit kuwi tok kok, Din. Urung sepatune, urung serandale, urung tase. Pokoke tenan walah. Masya Allah iki. Pokoke iki piye ya? Kebutuhane dhisik apa iki? Sasate iki sing memenuhi sing nganu ki malah ibu kabeh. Apa ae keperluane Dinda sekolah apa wis Masya Allah tenan. Nggih. Wis ngono iki, guys, ayo dilanjut ya. Selawan klongor ya, guys. Iki rasane semoga. Gak ning omah mbek Kokong. Kong. Habis nderek lho.
Mbah Kong kene kok, Kong. Mbah Kong Pak Agus kok. Nyeluk Mbah Kong yo bapak dhewe melok nyauri. Lah yo. Ben melok lah. Lho Dinda kontake rek ditinggal ki. Ya, Dek, gak nggo motor dhewe ya? Masa om yo nganti kok papat. Yo papat yo ora muat to lha kok yo ceblo. Mbah Kong lah yo habis ki melok kae lho Mbah Kong Pak Agus tak celuk. Sampean malah nyauri. Dan nyeluk Kong ya Mbah Kong iki sing nyauri, guys, kayak yo. Ya, kok nek jarene mbah rek urung enek goleki aku sekesuk meng. Tapi bar sahur mang melok aku. Lah ya bar sahur mang tapi melok aku. Pegangan ah le. Ikut ambek mama entar. Ya kan mbek kakak ya wis. Apa niku ne tukang jahit. Gitu. Kae melok kakake, aku kon goncek ibuke. Nanti sik. Awas anak motor, Kak Rene ya, Nduk. Rene lho. Cedak kok edak iki mutermo 50 meter iki karo omahe dhewe iki kok. Ape bodoh, dalane rame. Dalane rame. Iki jagonge mbahku. Hmm? Jagonge mbahku. Heeh. Kok saiki tok. Paling go, Paling turan, rambanan. turan. Iya. Nek ning omah ana ape melas-melas. Kok tumben? Mendung. Iya. Heeh. Oh, wong wis standby kae lho. Grisen iki paling grisenen ngono wong ini. Grisenen ya bar. Lah wong klambi kok sangang sasi kan ora didadek-dadekno. Setahun dhewe ning kene. Iya setahun pokoknya. Ngene Dinda sing urung dadi. Ya. Lah piye nganune? Payete, gak situ. Lah kok nek gelem tambah ya Pak. Nyelakno wae Mbah ngaso. Aduh, Dek, sing tambalanku celana ning dhuwur nganu, Pundut sik. pundut. Lah celanaku kok gak digarep-garep Mbak Tino. Malah ning kene. Lah yo banget tenan. Lah iki lho kok sampe bodoh. Ya apa tinggu bodoh. Jon ki yo salah meh. Kok Salahku iki lho. sok. Lah kok bar bodoh sak paneh bodoh gak tanggo kerja Mbak Tin wis. Bar bodoh gak tanggo celana kerja ni Mbak ni. Kena apa dek? Lah masa bar bodoh ape langsung kerja? Lah gak mucuki wis Lah tuwek. kok sampean mudik. Lah kok Dik nendi lho Mbah Sumi tinggal. Ya le. Duduk. di terusan. Wis iki ngono guys, Mbak Ana iki wis njajal klambine iki lho. Madhep rene nah. Lah ngono ngguri dikeki rontok nganu pantes kok kudunge kok. Lah iki lho gawe double. Iki sing nggone dhisik. Apine nek rambutnya dikuntir dhuwur dadi kan kita. Lah ya Mbah nganggo Lah ini ki mboten nek nganggo cemolan ngono kae. putih kunciran. Jajal ya, guys. Tapi wis kok wis dadi kok. Karek nggo mantuk. Tapi benike kok akeh men ya Mbak Jera pe 3 ngono tapi akeh iki. Lah aku tak pentak kondur tok kan Heeh. gak pantes. Iya, kok kembleden ngisor ya. Wek kula ya padha, ya akeh ngene iki. Oh. Pikir cek iku cowokane Ayo. Nek ngene iki lho, Mbak, cara menjangkah-jangkah lho ya. Longgar ngono Maksudnya maksudnya iki. nganu nari nari merak. Longgar menjaga. Lah Wes iki sak serandale wis sak. Oh, alah, bodoh cek kurang seminggu. Seminggu. bingung. Oh, weh. Ini nek lanang lho, Mbak. Ora ketang mbo nek elek-elekan iki nek yo bature salin melok salin gak. Sandal. Malah aku ketok radar yo. Wes Malah mantes. engko nek kemengisoran sithik ya malah elik nyeret-nyeret Dengan ngene. nek aku lho. Wes lengen-lengen iki sedengan.
Kita nek ngene njaluk kan nek kedawan ya ngono kae. Wis yo, guys. Saya peteng ya. Masak peteng. Belum maksudnya. Kamerane. Neng Kondi. kono. Kene lho, ning kene lho. Wah, silo. Cuman ki kok kene. Kok kene sing aku ning kene. Cuma tepat. Enggak. Kene lho aku kok kene. Kok peteng ya? Iya, malah peteng. Yo Karena aku masih ngidul padang. Iya. Peteng ya padha ae. mantep. Tepat. Kok apa piye yo padha ae peteng padang ya padha ae. Sing Dek Dinda warnane apa Mbak kuwi jenenge? Lu Burgundy. Ngene Dinda bergendi. Apik nganune ya Mbak biasa ya. Apik asline. Nganu maksudnya nek wis di syuting warnane rontok Malah tuwek, putih. tuwek. Kena cahaya iki. Mbak Cahaya. Walah jebule lengene nek dienggo ngene-ngene nganu ya Mbak bekas ya. Kaine. Oh, iki. Kaine. Wes ngono dienggo sedina ya kok. Wis apik. Wis tengah hari Sumuken apa ora ya? Engko bodo kedua wis ganti. Ngomong. Mbak Win. Habis ya. Montore gak nek nang omahe. Alhamdulillah guys, mbok balik ping 3 apa sedina rene ping 3 ya ora apa-apa ya guys. Soale abot uploadane. Ngupload, wayah ngupload ya semangat meskipun poso panase kemplung-kemplung ya panggah rene. Apa ngupload ning ndi neh. Kok anak lanang sik tak telpone tak kone rene nek gelem. Ngen ngupload ning kene. Mas Arif ndak do ngunggah wis rada ngupload. Iki digawani pisang karo doe, karo beras ketan. Iki lho Mbak Anaya agek wae teko omah lho, guys. Wis tak tututi neh iki lho. Iki digawani gedang doe kon ambek Mbah Seh. Susu. Panas ge. Lah kok wis sembetar kaya ngono kae. Labu bundi den labu buki. Alah ning kaose mama iki alah ben apa bubu yo ben. Piye? Beras ketan kok kon ngono Mbah Seh wong kowe ora ngek lepet kok ngek ning kono ae. Nembok apa yang gawe? Ya iki nek dikeki Mbah Dok rek. Gedange iki kok ngono dibagi-bagi. Lah piye sedina engko sore nek urung kenek ya panggah engko bar buka ndra ya. Diberesi opi. Bar buka ndra ya rene neh leh. Awake doke. Kon bagi-bagi beras ketan. Oh, nek anak yo ora gawe lepet kok sing lepet ku ya aku, sing masak aku lontong. Ndak ape. Engko bengi nek cara urung kenek ya panggah rene neh engko bar buka. Ngapot sing anggan sesuk. Lah turu kene Dinda mana gelem. Ki engko anggitku Mas Arif tak telepon. Lah ngono nek gak unggah rene. Lah ora ngunggah iki wonge. Cek tak telpone iki wonge. Nek menawa gelem rene. Oke guys, iki desih iki isek ning omah Etan guys, isek ning omahe Mbak Ana. Ki arep golek panganan mateng. Kok dadi desih iki mantuk karek nyolokno sego ngono lho guys. Ki arep dijak golek rica-rica, apa asem-asem, apa alah mbah lah sembarang kali kene iki bakule akeh guys. Dek habis yo melok. Karek engko pinane ning kono engko golek rica-rica. Lho Dek Dinda nyuwun rica-rica sing lagi viral ning TikTok. Rica-rica apa nak ekstrim. Kuncinya ya. Sik guys. Tak videone blak. Karo golek pentona wis enak. Ya wis biasa. Ya ini ku ngene. 4:30 dasare. Lah, tuh kok wong imen. Tapi cara marane omahe paling ya.
milih-milih. Barang asem. Oh, tak nak. Tak pengen lontong nak. Enggak. Panganannya koyo ngene iki lho, guys, karek milih. Amit ya Mbak, tak video. Ini wis loro ini ya. Lah kuwi sayure apa ya, Mbak? Menune apa ya? Sayurnya Arab sayur ayam apa sayur iku? Sayurnya ini Maksudnya labu. sayur lontong. Mm-mm. Wah, Luwah ambek labu karo labu. Asem-aseme kan. asam-asam ayam, Heeh. daging ya. Daging sapi. Berapa seporsi? 15. Enggak 10.000 boleh? Boleh tapi Sedikit. masih di. Ya 15 lah enggak apa-apa, Mbak. Nggih. Nuwun sak porsi. Amit ya Mbak. Iki apa guys? Sama ini. Gurame. Nila apa gurame iki? Asam manis apa asam pedas? Sambal teri untuk Pak kuwi Yep. Pak asem-asem Suwun sayur asem-asem daging sapi. Kolak ya Mbak? Bubur kacang hijau. Loh guys. Ajik goreng. Rica. Kalih sayur labune? Tak sak sayur ya, Mbak, lontongnya. Enggak Iya Mbak. Iya, ayo. Nek lontong ya sak sayur masuk cuma lontong kok. 3.000 salah sayure. Heeh. Kalian enak dong. Pokoknya Nggih. ana siji lho sayur. Sayur lodeh. Sayure luwih kalih labu. Sambal. Gorengan juga. Anu, apa? Bubur kacang putih. Hah? Bubur. Gak tahu Mas bubur. Mana deh? Milih apa? Oh, gak usah takoki wis. Nah, aja ya habis. Kok nopo? Ini apa, Mbak? Sambal teri. Sambal biasa. Lah iku gathuke nek sayur asem ngono ya, Mbak. Iki tapi kotak apa, Mbak? Iki kotak ya. Pinten 1.000. 1.000. Bothok napa tempe? Nanti. Bothoknya 1.000-an, Jess. Sahur. Dalam nak. Nah turun minta apa sate? Mau sate? Mau ya wes. Aduh coba oke. Rica ekstrim guys, iki sing lagi viral ning TikTok. Tapi ngantri. Tumbas iki ngantri leren nulis dhisik jenenge sapa, pedese sedengan apa pedes. Pedes hot. Kayak di habis ki ngambek, ngajak mantuk ae iki. Ngambek. Cek ngantri guys. Rame. Antrian tapi ki kok arep buka ngene walah penuh wong iki. Kursi-kursi niki wis penuh kabeh. Sebenarnya masih jam 3. Jadi ini cek longgar. Jam 3 ya antri apa meneh mengko ya guys. Habis sih ngambek kalau ngambek sedang mantuk Ini lokasi ini anding omahe Mbak Ana, dekat omahe Mbak Ana, gak jauh guys. Sumber jajan golek pentol. Pokoknya sembarang apa itu tumbas sih kabeh guys. Rica-rica, asem-asem Sayur. apa ya asem-asem wak sapi. Saiki cek menggok ning bakul pentol. Urung lengkap nek urung mam pentol. Sampai bakul loro iki sing sijine gak bakul. Makasih. Iki wangi. Ayo Le. Ayo Mbak Sok, kok gak seneng mek dulu. Kok tahu. Kok gak tahu nang aku saiki. Sopo enggak? Metu aku. Mertuane Dik iki. Sama tok. Bobo. Ayo.
Nih dalane luwak kabeh. Iki kena truk kuwi lho. Lurung kula iya padha ae. Malah terus sakjane iki aku gak pengen nukokno. Habis ini dolanan yo ning kene iki berarti lurung jero kene iki. Tapi kan yo jarang ane motor yo segar kok tipane nelatan gede. Oke. Dolanane habis iki ning kene iki. Ayo. Lanang. Nek kaya cah wedok. Rambutnya keriting, guys, pemandangannya rugi guys. Neng desa pemandangannya ya sawah. Desa, pemain mewah-mewah, mergo yo mepet sawah. Elek juga iki. Muter-muter ya teko omahe habis neh. Sing ayah habis nek ning omah sik eke lho. Wis ning omah kok engko nek anu beli neh. Asen-asenane ayam kampung apa ayam bayane keket ngajak tumbas mainan nggih lho. Adik Dinda gen dhisik ya, Dinda. Metu mulus kene ta? Dinda gen dhisik. Nek gak nangis saya ngono dijak mama. Engko buke rono neh malah montrang-mantring rono rene kok. Alon-alon nggih. Lemes besti, lemes. Ngantuk rek. Mama mantuk sik nggih. Jo nangis ah, bareng makan. Dadah. Ayo banter ibu ya sih guys. Iki guys, dhisik iki wis tekan omah, iki wis panganane tak plating ning dhuwur meja. Pokoke dhisik iki ka omah etan iki pokoke wis sengaja mantuke iki sore ngono guys. Soale yo gak masak. Cuma apa nyolokno sego wis kedil-kedil kae guys. Engko kan ape buka iki wis mateng. Iki wis plating guys. Tak plating ning meja. Pak Sumang tak tukokno asem-asem daging sapi 15.000 sakmene guys. Daginge irisane yo gede-gede kok. Yo gak larang tenanan guys, yo murah. Bakule wong kodong sambi iki. Terus iki kurma, terus engko dhisik iki lontong. Iki sayure kluweh karo labu. Terus iki mau dhisik tumbas pentol. Terus tahu susure 2, botoke yo 2, iki botok klanding karo tempe. Terus iki engko Dinda iki rica-rica. Rica-rica sing viral ku lho guys, iki mau njajal tak tumbasne sak bungkus ku lho kanggo Dik Dinda. Rica-rica ayam potong. Terus iki enek teh pahit, kopi kanggo Pak Su. Iki ese blenger dikei sirup, Bu, blenger dikei susu, iki mau dikei Nutrisari. Pokoknya dibungkang-bangking,
Engko nek sirup sing kanggo ibu kae digathuki susu. Jadi wis 2 hari berturut-turut iki diparingi susu, iki mblenger susu dikeki Nutrisari dibening. Wis ngono ya guys, kontene sesuk dilanjut neh. Ngono nggih buat semua family online, keluarga DC. Matur suwun sanget. Supportnya, dukungannya, komen, subscribe, like. Semoga semuanya diparingi sehat selalu, panjang umur, lancar rezekine. Ngono ya guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki DC pendang adus guys, pendang mandi. Selak wis buka.